Adidosa namanira Nalindra mandra nang jejuluk Sang Prabu Basudewa. Prabu Basudewa Nalindra adil palamarta berbudi balaksana asitresna mring para kawula dasih. Lampahing pengadilan nindake dana siasat sama beda dana denda liretan ambau kapine lamun sampun kapidana. Najanto garwa putra kadang sentananing praja kami wantun damel rising negari nampi paukman mring jejeging adil senajanto kawula liting karang pradesan yen ageng lelabetanipun pinaringan ganjaran ingkang sakmurwat seneng paring sandang wong kawudan paring buga ingkang sanandhang kaluwin paring tudung ingkang sanandhang kepanasan paring teken ingkang samya nandhang kalunyun. Bena jari sajuga Sang Sri Naranata lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana pinaripit ingkang sarwarna liman babut pramudani sinebaran sari-sari ginanda wida jebat kasturi mangambak-ambar gandane tanyaya dewa ngijo wantah. Manggaraken para mban bedaya srimpi manggung tanggung Jaka paloro-loro. Mula-mula sesinoman iku ring biring pakulitane rompya-rompya busanane kathing ing samya mengker-mengker payu darane. Samya hangrakit upacaring nata. Ki Banyadalang sawunggaling arep golek lara badha kencana. Kacumas kate Mas Bokor kencana dipanggo ing sarwa retna. Kadhepsanipun ingkang rayi ing Kadipaten Kumbina nenggih Sang Arya Prabu Rukma bagus warane pinter panggritane dasar karengga ing busana konjem-konjing pertiwi pisanipun tanyaya puspita ing kasunganing surya swanipun Raden Arya Prabu Rukma mengkeraken Raden Ugrasena ya Raden Setyajid saking kasatriyan Lesanpura datan kantun swanipun Regirapati. Sara Gumita blabar pasewan kan ngantos ing panuragan gawi doyong-doyong pancak sucining alun-alun bebasan denggul sambung prangkara tidem bermanem Anono bewalang alise sampira antara mampara ning kayun ana bengkape arsa semanten ing adi gening panding pasan pating jalang kerang pating jalang keringi balira mondro kemas ing pananggilan